Sampun nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Pun mulai pagi. Oke, 1 2 3. Minha iku setengah sangka akwal. Minha iku setengah sangka akwal. Nah ana iku mesti ana tawi. Iku ayyakula yen toh ngucap sapa wong li muslimin maring wong muslim liya ya kafiru ing tembung ya kafiru, hei wong kafir manane, au ya yahudiyu utawa hei wong Yahudi, au ya nasraniyu hei wong Nasrani, au ya atimaddin utawa hei wong kang ora duwe agama, ateis. Muridan hale ngarepake analladzi sak temene kaul utawa ucapan alaihi kang ing atase alladzi sapa al mukhatabu wong kang den omongi. Mukhatab berarti orang kedua, saya mutakalim, kula matur kalau jenengan namanya mukhatab. Ngoten nggih. Minat dini sangka wong kang duwe agama iku kufrun wong kafir. Au yahudiyun utawa Yahudi, au nasraniyun niyatun utawa Nasrani, au laisa utawa ora ana apa alladzi iku bidinin wong kang utawa sapa wong ngene nggih, utawa ora ana sapa wong iku bidinin ora duwe agama. Wakas sukhriyati kaya tembung sukhriyah artine wong sing ino. Bismin kelawan jeneng min asma'ihi sangga pira-pira asmane Allah ta'ala halimahul luhur sapa Allah, au wa'dihi utawa janjine Allah. Al wa'du dainun nggih janji, au wa'idihi utawa ancamane Allah. Kalau wa'id itu janji, kalau wa'dun janji, kalau wa'id itu ancaman. Tapi kalau qawaid itu beda. Qawaid itu jangan ambil wa'idnya, tapi ada kata depannya. Qawaid artinya dasar, pondasi. Ya, Mbah Qawaid yang memberi dasar MTS kita. Nggih. Budi mau. Mimman nyatane sangga wong la yakhfa kang ora samar alaihi ing atase man apa nisbatu dalika mbangsaake mengkono kaul ucapan wae ilaihi maring man ilaihi maring Allah, ya Allah, ilaihi maring Allah subhanahu halimahu suci Allah wa ta'ala lan halimahu luhur sapa Allah. Dados ngeten para jamaah keselesan samene. Termasuk kula panjenengan keluar dari Islam atau tergolong ulang murtad adalah kita bicara kepada orang muslim lain menganggap dia sebagai orang kafir, Nasrani atau agama yang lain, atau orang yang tidak punya agama. Misalnya kalau Pak Amin, wong kok orang genah min, kowe iki kafir to min. Jadi saya mengatakan orang muslim kafir, berarti saya itu secara ucapan saya sendiri yang keluar dari Islam. Jadi dari Rasulullah, man kaffara musliman fahuwa kafirun. Barang siapa yang mengkafirkan orang muslim lain, maka dia itu sendiri orang kafir. Na'udzubillah min dzalik. Mulane kula panjenengan
kalau ada saudara kita sesama muslim yang merasa surga milik sendiri sing liya salah kabeh gitu, ada tak itu bid'ah bid'ah salah kabeh saya bener aku dewi gitu. Berarti dia sama dengan apa? Mengkafirkan orang lain yang muslim. Nah berarti dia sendiri berarti kafir. Ning awake dhewe nggak usah bilang gitu, dene ora trimo, dene meyakini dirinya sendiri yang paling benar, swargane dae dhewe. Sampun nggih. Terus itu yang pertama. Yang kedua, menganggap orang yang tidak punya agama, tadi kan orang yang punya agama Islam dianggap orang Islam, itu kafir. Kita sendiri malah tergolong kafir karena mengkafirkan orang Islam menjadi kafir, kita sendiri termasuk kafir. Yang kedua, kita berkata kepada orang yang tidak punya agama, laisa bidinin wa kasufriyati bismin min asma'ihi ta'ala. Jadi seperti kita itu menganggap sepele asma-asma Allah, janji-janji Allah atau ancaman-ancaman Allah. Jadi awake dhewe iku ngentengake janji Allah, orang percaya ngentengake. Nah kalau percaya sekalian ngentengake ancaman Allah atau menganggap sepele asma-asma Allah yang ada dalam Asmaul Husna. Itu juga kita murtad secara lisan. Maka itu harus hati-hati. Ngoten nggih? Berarti mengentengke itu apa? Menganggap sepele, nyepeleke asmane Allah, janji Allah, ancaman Allah. Alah, aku maksiat ora apa-apa. Sesuk diazab Gusti Allah aku tobat. Nyepeleke mboten. Nah, itu termasuk kita murtad secara ucapan. Dalam ora apa-apa mlebu neraka. Awal artis-artis malah. Ya, niku termasuk nyepeleke malah. Nak rokok kan boten dosa nggih. Jadi saya pernah guyonan kali Pak teman-teman saudara saya Muhammadiyah. Saya dulu ngisi acara di di daerah Bandung, ke sana namanya apa itu saya lupa, agak jauh. Terus saya itu pesawatnya delay itu 6 jam. Jadi terbang jam 1 jadi menjelang maghrib. Akhirnya di samping saya itu ada profesor dari UIN di salah satu Indonesia, jagung saya. Terus dia pernah lihat saya di TVRI ngisi bahasa Arab yang 6 tahun lebih itu. Nah, terus ringkas cerita, saya guyonan di situ. Ustadz Nur Hadi, jenengan ngisi acara di Muhammadiyah bisa? Ya sakit, tapi wekdal kula sing ora iso, masalah saya harus berbagi ya sudah ada. Terus saya diskusi terkait hal-hal yang orang NU, saudara kita NU itu kan rokok itu memperbolehkan, memperbolehkan, meskipun ada yang bilang makruh, tapi orang Muhammadiyah itu mengharamkan, betul enggak? Mengharamkan. Terus saya bilang, jenengan enggak konsekuen. Kenapa? Pak Din Samsudin aja rokoknya Samsu. Din Samsudin. Jadi Pak Din Samsudin itu rokok. Justru orang NU itu yang tidak setuju rokok. Berarti orang Muhammadiyah itu yang setuju rokok. Karena apa? Pak Din Samsudin bilang, Din Samsudin. Berarti orang Muhammadiyah gak konsekuen. Dia mau rokok. Ya dia mau rokok. Ya. Tapi orang NU itu juga gak konsekuen. Saya bilang gitu guyonan kan ini. Karena apa? Dia setuju rokok. Buktinya apa? Dia selalu bakari itu terus. Rokoknya dibakar berarti kan habis. Berarti dia nggak setuju rokok berarti kan? Bilang setuju, bilang membolehkan, tapi dia sendiri malah membakari rokok. Paham toh? Paham arah saya? Ya, itu komentar saya di sana itu. Wes sampun nggih.
wa ka'ayyakula lan koyok yen toh ngucap sapa wong. Itu sing entengake termasuk murtad. Kita berkata gini Bapak Ibu, lau amaro lampun perintah ni ing ingsun sapa Allah Gusti Allah bikada ing menggene kelawan menggene lam af'al mongko ora agawi sapa ingsun hu ing ma atau ing kada boleh aulau utawa lamun dadi apa al-kiblatu kiblat min jihati kada ing arah menggene ing arah kene. Kada itu di sini, kalau kadalika di sana. Oke ya, kada itu di sini kalau atau huna di sini, hunaka di sana. Masolaitu mongko ora salat sapa ingsun, jawabe lau ilaiha maring kiblat. Au lau akto utawa lamun maringi ni ingsun sapa Allah Gusti Allah al jannata ing swarga ma dakhaltu mongko ora mlebu sapa ingsun ha ing jannah mustakhifan haling ngentengake au apa ini Pak mudhiron utawa ngelahirake lil ainati maring angasi nantang fil kulli ing dalem sekabehane wa ka'ayyakula lan kaya yen toh ngucap sapa wong lau akhadha lamun nyiksa ni ing ingsun. Nah Pak wis dijelaske wae sapa Allah Gusti Allah bitarkis sholati sebab ninggal salat ma sartane perkara ana kang utawi ingsun iku fihi ing dalem ma minal marodi nyatane sangka lara dolama mongko dolim sapa Allah ni ing ingsun au qala utawa ngucap sapa Allah li fi'lin maring penggawian hadasat anyar teko apa hadza iki perkara bighairi takdirillahi kelawan tanpa takdiri Allah au lau syahida utawa lamun nyekseni indi ing dalem sanding ingsun utawa nggih ngaten mawon sapa al anbiya'u para nabi awil malaikatu utawa para malaikat au jami'ul muslimina utawa sekabehane wong muslim bikada kelawan menggene maqabil tu jawabe lau mongko ora nampa sapa ingsun hum ing anbiya wal awil malaikat au jami'ul muslimin. Jadi enggak niki sekalian iki masalah nanggung nggih. Au qala utawa ngucap sapa wong la af'alu ora agawi ingsun saya tidak akan melakukan cara bahasane Bu Sri Wahyuni kada ing mengkene wa ingkana senajan ana apa kada iku sunatan sunnah bikostil istihzai kelawan nejo istihza itu ngentengake iki contoh kabeh iki aulau kana utawa lamun ana sapa fulanun wong iku nabiyan dadi nabi atau iku nabiyan nabi ma amantu mongko ora iman sapa ingsun bihi ing fulan dadi bae ba takdiyah ora usah diartikan kelawan berarti ing au aqta utawa maringi sapa maringi nggih hu ing wong sapa alimun wong alim Pak Amin tadi bilang awam berarti atasnya alim dulu Pak setelah alim berarti
atasnya lagi khawasul khawas, awam, alim, khawas, khawasul, wong umum, wong pinter, wong istimewa, wong sangat istimewa. Di mau fatwan ing fatwa nasihat, faqala nuli ngucap sapa wong apa ki Aisyah iku ing dalem endi atau utawi Aisyah utawi endine perkara ngono mawon nggih. Iku hadasyatu iki syarak muridan hale ngarepake sapa wong. Jadi isim fa'il niku bisa beramal seperti fi'il mudhari' yang maklum. Iki misale yang suruh nulung sapa Pak Amin didik ing didik. Ini kan ada subjek predikat sopo Pak Amin, Amin menolong. Kalau ada Amin an-nasiru didik. Nasir itu fi'il isim fa'il, berarti Amin itu nasirun wong kang nulung sopo Amin didik ing didik. Dan artinya isim fa'il itu bisa beramal seperti fi'il mudhari' mabni maklum. Begitu juga isim maf'ul itu juga bisa beramal seperti fi'il mudhari' mabni majhul. Mabni majhul itu negatif. Nah, mabni maklum itu positif. Nah, sesuk wae. Niki sing pondok-pondok ben kelingan nggih. Au qala utawa ngucap sapa wong laknatullahi tawi laknate Gusti Allah iku ala kulli alimin ing atase saben-saben wong alim. Sing kaspon nggih. Muridan hale ngarepake al istighraqa ing ngentekake asyamila kang mengku memuat li ahadil ambiyai maring salah sijine nabi. Au qala utawa ngucap sapa wong ana utawi ingsun iku bariun bebas. Lebaran tuh bebas. Mulane wong lebaran berarti bebas poso. Mulane bahasa Indonesia ini, bahasa Jawa ini lebaran. Minallahi bebas saka Gusti Allah. Au minal malaikati utawa sangka malaikat. Au minan nabiyyi utawa sangka nabi. Au minal qur'ani utawa sangka Qur'an. Au minas syariati utawa sangka syariat. Au minal islami utawa sangka Islam. Iki dipolke sithik nggih. Kan nanggung iki. Contoh kabeh misalnya satu bahasan. Au qala utawa ngucap sapa wong li hukmin maring hukum. Hukum agama, hukimatin hukumi apa bihi hukmin minal ahkami nyatane sangka pira-pira hukum. Berarti mine min bayaniyah yang menyatakan penjelasan asy-syar'iyyati kang basa syariat. Laisa ora ana apa hadzal hukmu iki hukum aula utawa aula a'rifu utawa ora ngerti ingsun al hukma ing hukum mustahzian hale ngenyek utawa ngentengake ngenyek bi hukmillahi kelawan hukumi Allah. Sampun. Niki jelake sithik terus rampung nggih. Nggih, dadi ngeten Bapak Ibu. Halo. Dadi ngeten. Termasuk kula panjenengan itu murtad atau keluar dari Islam adalah kita berkata yang itu menyepelekan Allah. Seperti ini. Lau amaronillahu bikada lam aflu. Nah Gusti Allah perintah umpama lho, Gusti Allah ki perintah aku kon ngene, aku yo mbak. Berarti kan menyepelekan perintah Allah itu, ngentengake. Itu murtad. Atau bilang lagi umpama kiblat kuwi pindah rene aku ora le bakal salat atau ngene. Lamun kiblat iki ada, lamun kiblat ini ada di sana arah ini, saya tidak akan sholat.
Jadi maksudnya kiblat yang ilal masjidil apa ini? Kiblat itu ya, ke Ka'bah itu kita apa itu menyepelekan nggak mau ke sana. Nah, termasuk kalau panjenengan ketika sholat dalam kondisi normal yang kita di musola itu kan sudah diistihati oleh ulama kita. Mbah Maimun tuh ngendikan wis nak kiye-kiye dhisik iki wis istihad. Ora asah saiki sing wong ahli falak saiki do ngrubah arah kiblat. Masjid coba jenengan. Masjid ini nak dipandung maneh niki iso entek lho iki. Sofe jadi 10 jadi 5 lho. Nah cara Mbah Maimun nak wis mbiyek wis dadi wong kuno wis mantep karo wong kuno wae. Senajan saiki jenengan nak teng kota-kota masjid kan dadi kiblat ulang to niku. Nah, tapi ketika kita sholat kok nyepeleke kiblat dengan niat itu ngenyek kiblate ora ning kono sembarangan seperti madhep ngulon. Padahal ngulon kuwi barat, kiblat tuh barat geser sedikit ke utara. Dinyak atau ngenyek, Pak? Kiblat itu. Oh, nyanyian itu. Oh, nggih, nggih. Jadi yang menghadap kiblat itu sholat itu bukan muka kita, Ibu. Dada kita. Nggih. Jadi nak ngadep kiblat itu dada. Lah, dada itu biar ke kiblat, maka sikile ya diarahke softnya itu. Nah, ketika kita nyepeleke sembarangan berarti secara keyakinan atau bahkan terucap berarti kita murtad. Karena menyepelekan arah kiblat. Ngaten nggih? Intine ngaten. Terus contoh lagi, apabila Allah memberiku surga, aku tidak akan masuk. Jadi Pak Amin bilang, aku ning dunya wis anu kok penak kok. Jadi piye ki anake orang-orang Jawa bilang mau limo piye ki? Nak mati mlebu surga niku piye, Pak? Madhep mantep melu maratuwa mati melu maris. sing akhirnya itu mati mlebu swarga itu loh. Lah. Itu Pak Amin nih. Maris ya, dan seterusnya. Jadi intinya kalau panjenengan ucapan-ucapan yang itu menyepelekan perintah Allah yang ada dalam Quran, hadis dan syariat, berarti kita itu ketika terucap kita itu murtad. Ngaten nggih? Contoh lagi ini, sedikit lagi dibaca aja biar cepat. Ketika Allah itu menyiksa saya karena saya ninggal sholat, padahal saya itu sakit, Allah itu dolim. Maksudnya, Gusti Allah kira genah, aku loro kok kon sholat, itu dolim Gusti Allah kuwi. Paham maksudnya? Lah itu kita seperti itu berarti kita termasuk murtad. Karena sholat itu kan ada keringanan, rasa jumeneng, duduk, nggak bisa duduk, berbaring, gitu lah, nggak bisa berbaring. Pakai syarat. Ora usah pakai syarat, rasa sholat disolati. Ngaten nggih. Lho, wis ana keringanan kok isih. Ngaten Pak Didi nggih. Lanjut, sidingkas. Atau berkata qala li fi'lin hadasa hadza bi ghairi qadrillah. Atau berkata gini, iki terjadi itu karena bukan kehendak Allah loh. Lah ini kita murtad secara ucapan. Atau gini Bapak Ibu, kita sering kadang orang tani bertanam, kita ikhtiar usaha itu berhasil, seakan-akan kita itu lupa Allah. Ngomong ini, iki lho tanduraku bar tak rabu MPK entuk bal-balan dadi lemu ki. Maksudnya dah Allah disepelekan enggak? Berarti bisa panen karena apa? MPK, bukan karena Allah. Itu siapa? Atau Bu Umi bilang gini, kilo anakku bisa tak leske ning GO utawa tak leske privat di rumah iso ketompo ning stan
ki karo gara-gara tuku buku Erlangga tulisannya Pak Nur ki aku iso lolos. Itu kadang kita ketika terucap sesuatu yang menyepelekan Allah itu termasuk juga murtad kita sebenarnya. Tapi kita nggak sadar. Maka kita hati-hati kalau kita ngalem apa wae, jangan lupa yang pertama dan utama kembalikan dulu pada Allah. Ngoten nggih? Oke. Terus ini terus contoh-contohnya seperti itu semua, nggih. Atau yang paling rendah gini, ada orang alim, Bu Sahrini itu dileke angel. Aku loh senajan sing ngandani aku wong alim sing kok pondokan selama dene ora lulusan Mekah Madinah, aku ora menut. Sing tak nut ki wong-wong sing lulusan Mekah Madinah. Wong alim kaya Pak Amin moh. Nah, ketika ada orang bilang menyepelekan pendapat orang alim sementara dia itu kemampuannya di bawahnya, dia diingatkan salah nggak mau, nggak percaya, itu juga termasuk murtad dengan ucapan. Jadi Allah itu kan sudah luar biasa memberikan rahmat pada kita, keringanan, ada rufsoh. Ibaratnya itu ketika kita ikut pada orang yang tahu, kita melakukan salah aja pahalanya 1. Kalau kita ikut pada orang yang tahu dan yang dikatakan pada kita benar, pahalanya 2. Ngaten nggih? Faida asoba falahu ajroni, faida khoto'a falahu ajrun wahidun. 1 pahala. Ngaten nggih? Pun ngaten mawon, kula nyuwun pangestune tak berangkat ke Kemenak nggih. Minta doa semoga hasil saudara kita yang berjuang diberi kemudahan Allah dan keajaiban lolos, Allahumma amin. Demikian, kurang dan lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.